niki akan para alim, para ulama, para tokoh ingkang kula hormati lan boten kasupen dumateng keluarga pengantin putri Bapak Nuswangi mugi-mugi Bapak Nuswan menika dipun dan segera mugi diparingi cepet enggal sehat waras alhamdulillah lan kawula sampun dosa dikasegran ngucapaken rasa syukuripun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene ing wekdal menika kawula sak rombongan saged angrawuh acaranipun Bapak Bapak Nuswan kanthi boten-boten alangan sak kono napa lan kabeh kula panjenengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala iki menika paling waras sehat saged kepal ini kami kaliwon selawat wa salam kagem kanjeng dumateng Junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang bijak maringi syafaat dumateng kita sedaya yang Allahumma amin. Kawula saking rombongan sejarah matur mbah nuwun dumateng keluarga saking Bapak Nuswan atas sambutanipun hormatipun dhateng keluarga kula kanthi manah ingkang kembar kula saking rombongan sambutan matur sunat lan sambutanipun lan kawula saking keluarga kasih kedah nitip sekalian kula untuk amin mugi nitip di warga kali setepuh mriki anak kula yang bodoh yang boten gadah telepon sarjana nomor siap bodoh kula titip mugi dititip atau dititip kami Mas Alvin itu kembali ibadah kurang itu masyarakat terus dipun kandani apa di telah bilang kalau titip lewat kami itu Mas Alvin itu kata kan saking keluarga segera tersebut sampai pun saking kawula lalu ini kalau kasederan mumpung isi lebaran ini ngapuraken sugeng pangriyaji dhateng keluarga mriki berupa kakesalipun kula kawula kanca nyuwun ageng pangapunten ini saking kawula bilih kakang pasipun kula sopan kawula nyuwun ageng pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanallah la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhaya sakunging para pindah sepuh ingkang sangat kagungin hormatan mboten suwe kangge awal atur kula monggo sareng boten-boten kalimat ingkang langkung kami sami nyuwunaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring taufik hidayah inayah ridho lan mahunanipun sehingga wonten ing enjang siang menika kula saged bermuwajahah saged kempal sareng dalam rangka walimatun nikah.
lan mugi-mugi kempal kula kali panjenengan sedaya kempal ingkang bekto manfaat fid dini wal dunya atal akhirah Allahumma pangmandanipun bating praja Bapak Lurah sapunipun matur nuwun kula niki dipun paringi dal supados matur minangka kangge mewakili Bapak Nuswan saking Kasigeran nggih mestipun saking Bapak Nuswan sakeluarga rawan saking panjenengan sedaya boten saged ngaturi tempat papan panggihan ingkang nyacokaken kali para pamirsa sedaya lan sedaya pakinangan nyuwun agunge pangapunten. Dene yang terakhir kami tujukan kepada mempelai berdua Mas Alvin kalian Mbak Rizka dan mudah-mudahan kita mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia. Allahumma ini kangge salajengipun mangken iki sampun dipunaturaken saking pihak keluarga Bapak Rusman supados masrakaken nggih. Lan iki kula mewakili saking Bapak Rusman sakeluarga kula tampi pasrahipun Pak Rusman nggih sakeluarga lan enjang menika dadi menika Mas Alvin kalian Mbak Rizka nggih kirang langkungipun jam 7 nggih pelaksanaan akad nikah nggih lancar boten wonten alangan satunggal menapa nggih pasrah Pak Ruslan kula tampi kanthi asta kalih lan muga-muga niki Nak Alvin nggih pun dados putrane Pak Ruslan sakeluarga. Semoga niki Mbah Rizka ya putrane Pak Ruslan nggih sakeluarga.